Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Senengi Ram tidak ngomong. Sadaqallahul adzim. Ha. Sok ben nek entar sampun ngaji. Engko ngene ya, Pak. Maira sampun ngaji. Supados benjing dados tiyang ingkang pinter, ingkang salehah. Mituhur dawuhipun Gusti Allah. Mituhur dawuhipun Rama Ibu. Mituhur dawuhipun Bapak Guru. Mituhur dawuhipun saudara sepuh. Amin ya Rabbal Alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngeten nggih? Heeh. Sampeyan ngoten, kentatos anak ingkang soleha, tetapi kalih tiang sepah, kalih wong tuwek. Nggih? Kalih Ibu Guru, Pak Guru. Tetes anak ingkang pinter. Sekolah sing pinter. Nggih? Gen saged dongakne Bapak kalih Mamai. Nggih. Dongakne duh sinduk dhewe. Nggih. Seneng nggih lah diajak ngomong. Boleh lagi nangis. Heeh. Asal dileling ngene, wis meneng dhewe. Asal ora-ora. Heeh. Kendang mari nggih. Aku rasa sakit, Pak. Wes. Iki. Yo, wes.